Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alina asma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa radhiyallahu anhu wa ana wa adalla wa sirra karamati laina wa zadana Allah bihadil ulama nafa'ana bi wa bi ulumi bidaraini. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ayada faslun tawikiku fasal fi akabil wudu ing dalem pira-pira hukume wudu. Surutuhu ta'i pira-pira syarate wudu iku ma'un mutlakun, mak banyu kang mutlak. Banyu mutlak iki maksud banyu sing suci tur bisa nujekake banyune genah saka langit, saka sumberan bumi, sumur, wondon lan nyono ana wondon lan nyono kono soman ana ing temen setungune mak iku mutlakun banyu mutlak atau berprasangka ini banyunya banyu yang jelas. Mutlak ini maksudnya bisa untuk dibuat bersuci. Wa islamun lan syarate kudu wong Islam, wong non muslim wudune ndak sah. Wa tamyizun lan pinter bisa bedakno ndi sing apik ndi sing ala, banyu sing suci utawa banyu sing ora suci, ki mustakmal dan sebagainya. Cerdas, pinter. Wa ilmun lan ngerti, wa ilmu fardiyatihi lan ngerti kefarduane wudu. Wudu iku fardu ngerti dene. Wa adamudoni fardihi lan ora nono nyonone fardune wudu, nyono naflan ing sunat. Tidak boleh berprasangka bahwa fardunya wudu ini hanya sunat saja, jangan. Jadi kita harus tahu wudu adalah fardu. Kita harus bisa bedakan mana air yang suci dan mensucikan dan seterusnya. Agama harus muslim. Inilah syarat-syarat untuk berwudu. Wa ada muhailin lan ora nonone penghalang, ora nonone aling-aling, wala mughayyar lan ora wala mughayyarun lan ora nono perkara kang ndadekake owah lil mai maring banyu. Ora ono perkara kang owahake lil mai maring banyu alat adwi ngatasi anggota. Banyunya tidak berubah untuk dibuat membasuh anggota wudu itu tidak berubah. Kawaskin kaya dene reget kotoran. Tata dobrin atau ing dalem ngisor-ngisore kuku. Tata dofri. Kotoran-kotoran yang ada di kuku itu yang bisa menghambat sampainya air itu juga harus hilang. Wa zafarona kaya dene minyak zafaron. Sundulalan bubukan cendono, minyak cendono, wajaril ma'ilan milene banyu alai ngate adwin wa dukhul waqtin. Ini syarat-syaratnya mengalirkan air kepada anggota yang dibasuh. Jariyul ma'i miline banyu anu saking adwin wa dukhul waqtin manjing waktune salat lidaimi hadasin ketuwe wong kang nglanggeng hadase. Ketika orang itu diuji dengan beberapa penyakit istighadah atau beser uyuh, sering kencing, itu wudhunya ketika sudah masuk adzan, masuk waktunya sholat, adzan baru wudhu. Karena kalau jauh sebelum adzan persiapan wudhu itu keberatan untuk menjaga wudhu, terlalu banyaknya najis karena beser atau karena istighadah. Itu mancing waktunya. Wa furuduhu lan ta fardune wudhu iku niyatu adai fardil wudu'i, niat nekani fardune wudu. Nawaitul wudu ali rafil, jadi niat untuk melakukan fardunya wudu. Yang pertama, awit toharoti utawa niat sesuci. Niat ingsun wudu krana angling hadas kang cilik. Nah, itu krana menghilangkan hadas yang kecil. Ini berarti bersesuci, niat harus yang pertama fardu itu. Listibahati sholati atau melakukan wudu untuk melakukan sholat atau untuk bebersih atau untuk fardune wudu. Arti fardune wudu sesuci istibah untuk melakukan sholat. Inda awali ghusl juz'in ing dalem nalikane kawitane
basuhan jus. Yang pertama itu minal wajhi saking wajah. Jadi nawaitul iku pas ning rai. Ketika niat itu saya berniat itu di wajah. Berarti terus kemudian melanggengkan, meneruskan selama wudhu dengan niat dari bahasa Arab sampai bahasa yang dia tahu seandainya. Dengan bahasanya dia diperpanjang itu juga sangat bagus. Jadi nawaitul wudhu ala qaddas asghari fadlillahi taala, niat ingsun wudhu dan seterusnya. Pamane itu melanggengkan tidak apa-apa. Tapi yang pertama niat itu bersamaan dengan pertama kali membasuh juz daripada anggota wudhu yang dibasuh adalah wajah. Wa khusul wajhi lan masuh rai wal yadaini lan kedua tangan wal yadaini tangan loro ma'al mirfaqaini itu kemarin sikut loro. Wa maskubatir ra'si lan ngusap sebagian sirah wa ghuslu rijlaini lan basuh sikil loro ma'al ka'bain itu ngusap kemarin polok loro. Jadi mata kaki membasuh kedua kaki sampai mata kaki. Wa tartibul tartib ini adalah fardu, harus ini yang harus di wajah, tangan sampai siku, kemudian sebagian kepala, kemudian tidak semuanya, sebagian saja, rambutnya juga boleh. Terus kemudian membasuh kedua kaki sampai mata kaki. Itu tartib, itu adalah fardu. Fardu itu, kalau yang lainnya adalah kesunatan saja. Ini yang fardu pokok, niat, wajah, itu aja. Tangan, sebagian kepala diusap, kedua kaki tertib. Far'un lau syakka lamun mamang kono sapa man fitat hiri adwin ing dalem nuceni anggota qoblal faraghi ing dalem sadurunge rampung minal wudu saking wudu toharo mongko nyuceni sapa man hu ing adwin wa ma ba'dalan anggota ba'da kang ing dalem sawuse adwin seandainya ketika di tengah-tengah wudu bareng ngeraup kok langsung ning gone sirah lho tanganku kok durung, iki berarti baleni ning tangan. Mau kok wis ngusap kepala, itu tetap dikembalikan lagi, harus urut. Ketika di tengah-tengah iki bareng ngusap, aku mau kok berai bar wajah, setelah wajah kemudian tangan langsung ke kaki. Berarti ada yang ketinggalan. Seperti itu anggota yang diusap, berarti harus mengulang. Yang belum tadi adalah mengusap kepala, terus kemudian kaki diulang kembali. Itu caranya. Au ba'da faraghin, au ba'dal faraghi, atau ingate mamange ki mau sakwise rampung. Lho aku mau ki wis mamang tok lho ki. Mamang itu tidak yakin. Au ba'dal faraghi utawa ing dalem sakwise rampung lam yu'thar mongko orang nglabeti kono apa syak. Kebimbangan setelah selesai wudhu, koyok urung basuh sirah, kok kayak belum membasuh kepala, ngusap sebagian kepala kok kayak belum ya. Tapi setelah selesai wudhu tidak ada itu kebimbangan, tidak masalah, sah suci wudhunya, tidak usah diulang kembali. Kecuali ketika wudhu kok hampir selesai, ingat ada satu anggota yang belum terbasuh, itu terus kemudian diulang basuhannya dan melanjutkan yang selanjutnya. Tertibnya seperti itu. Yang pertama tadi adalah ini farak saja ya. Terus wasunanuhu lan utawi pira-pira sunate wudu iku atasmiyatu maca bismillah. Kala ngendika dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la sholata liman la wudu'a, la sholata ora nono sholat sah iku maujud liman keduwe wong la wudu'a kang ora ana wudu iku maujud la iman. Tidak sah sholatnya bagi orang yang tidak berwudu. Harus wudu itu. Wala wudu'a lan ora pati sampurna, la wudu'a lan ora no sampurna wudu iku maujud liman keduwe wong lam yadzkur kang ora nutur kono sapa man ismallahi ing asmane Gusti Allah alaihi ngatasé wudu.
Ketika wudhu bismillah dulu kesunatan. Kalau tidak baca bismillah kurang sampurna, itu adalah kebaikan. Tetapi jangan menyebut asma Allah di dalam kemaksiatan seperti yang telah disampaikan kemarin dari jangan. Rawahu Ahmad riwayat sapa Ahmad wa Abu Daud dan Imam Abu Daud. Kemudian selanjutnya summa ghusl kaffaini. Kemudian membasuh empek-empek loro kedua tangan itu sebelum melakukan masukkan tangan ke tempat kolah atau sebelum membasuh wajah kesunatan, kedua tangannya dikumbah lebih dahulu, dikumbah. Jadi dibasuh dulu, dicucikan dulu kedua empek-empeknya itu, summa siwaku, kemudian sikatan, siwakan. Bikuli husnin, kelawan saben-saben perkara kang kasar. Nanti nganggo sikat ya boleh, nganggo tangan sing kapelan ya kena, nganggo pojok ing sarung ya kenging, sing penting nganggo barang sing kasar iku sikatan sing ken ora pati bathek. Ini siwakan, sikatan liso lal illa lisoimin, kecuali kejaba kedue wong kang poso. Kalau orang yang berpuasa itu tidak disunatkan untuk sikatan, khawatir ada air yang masuk. Itu bagi ba'da zawal, itu maksudnya setelah ba'da zawal ing dalam sausi ling sire srengenge, setelah zawal bergesernya matahari. Seandainya masih pagi-pagi tidak apa-apa, tetapi kalau sudah zawal 11 12 selanjutnya itu tidak usah, kekemunya ya biasa-biasa saja, tidak boleh terlalu, nanti tidak ada yang masuk. Pada saat seperti itu rawan orang yang berpuasa, dikhawatirkan ada bersamaan air liur. Kalau sudah banyak bareng sama air liur tapi satu siwur itu kan ya batal, itu puasanya membatalkan. Jadi kesunatan adalah membasuh kedua tangan sebelum wudhu, sikatan lebih dulu, kecuali orang yang puasa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laula an asuqa, dipare lamun ora zentoh ngabotake sapa ingsun ala ummati ing atase umat ingsun, la amartuhum mongko yektene perintah sapa ingsun hum ing ummati bisiwaki kelawan sikatan ma'kuli wuduin sarta saben-saben wudu. Rawang riwayat sapa Malik Wasyafi'i lan Imam Syafi'i. Kanjeng Nabi berdawuh, jikalau seandainya aku khawatir tidak memberatkan kepada umat saya, pasti aku akan memerintahkan untuk selalu siwakan sebelum siwakan setiap wudu harus sikatan dulu. Tapi khawatir nanti memberatkan sih, ya kasihan lah, pokoknya sunat sajalah. Nanti sebelumnya wudu sikatan, baru wudu itu sunat. Oh, itu bagus sekali itu sikatan sebelum wudu. Nah, kalau seandainya aku tidak khawatir memberatkan umatku, tak suruh saja sikatan lebih dahulu setiap wudu. Rawahu al-Malik Wasyafi'i. Summa al-madmadatu, kesunatan lagi adalah kumur-kumur kekemu, wal istinsakulan sebanyu irung kemu, wal mubalaghatu lan nemeni ning gone kumune ya sing tenanan. Iki bagi orang yang tidak berpuasa loh, ini kumune ya sing tenanan. Mubalaghah itu maksudnya istinsak sebanyu irung fi ma indam karone madmatu wal istinsak lil mufti kedue wong kang ora puasa, wajam uhma lan ngumpulake antarane madmadu wal istinsak sebanyu irung dan kekemu. Dadi keci bisa lasi hurufin kelawan 3 pira cawukan, sak cawukan kanggo kumulan karo irung, ora usah dhewe-dhewe ya apik kumuse terus nasbir-bir dhewe air dhewe ya ndak apa-apa. Sing paling apik iki ya sekali nyawuk iku kanggo kumulan kanggo nasab irung 3 kali cawukan. Wal istingsaru lan nyemprotake banyune bar kumu itu semprotake, ora terus diombe kumu diombe ndak seperti itu. Irung serot terus ya digebresno. Wal istingsar itu disemburake, disemprotken, disembur-sembur airnya diguak iku. Wa maskukuli rosi lan ngusap sekabehane sirah itu usap banyu agen adem.
kok ngantek kabeh iku sunah iku. Kesunatan. Menurut Imam Syafi'i. Wal udunaini lah membasuh kedua telinga, membasuh kuping loro, zahiron ing dalam jabone wa batinan lan jerone, dadi penutup dilebokake ning jerone, sing jempol ibham di luare, jempol di luarnya, yang penutup di dalamnya diputer, ser itu kuping dibasuh, hukumnya sunnah. Kok orang demek mau kuping ora dibasuh ndak apa-apa, wong sunnah kok. Yo padha-padha wudu dek ora dilakoni, mane itu tapi sunnah. Wa takhlilu sya'ri lan nyela-nyelani rambut, kasifin kang kuwatel, rambute kuwatel disela-selani mesti nganggo driji dilebok-lebokake ning rambuté. Tatel rambut apa ki milih atihi saking jenggote, wong wedok kok jenggoten ya disela-selani. Umpama wa aridun lan godhek iki apa kuwi godhek iki entek kuwatel kena nggo nyimpen tumo pirang-pirang. Tek wong ora ketok raine ya Allah wis godhep tok wasabil yadaini lan boro-boro driji tangan loro bitasbiki lan ngapurancang tangane di ngapurancang iki di antara tangan kiri dan kanan itu dimasukkan. Nah, itu jenenge ngapurancang, itu kesunatan. Driji-driji itu disela-selani, rambut jenggot godhepe ya disela-selani, warijlaini lan asobi rizqli driji piro driji sikil loro ni drijine ya juga di sela-sela itu. Min asfali saking arah ngisor bikin sriyati kelawan jendikane tangane man al yusra kang kiwa, tangan kiwa dilebokake teko ngisor driji sikil-sikil disela-selani. Itu kesunatan itu, padha-padha anggotane kok ya ndak dipegang sama sekali, ya usap-usap, demek-demek apa kuwi jendikane, ora mung tangan tok, ora mung rai tok, sikil ya butuh di pegang, dikasih sayang juga. Kowe nek sikilmu mekakon mau jak mlaku apa ora rekoso, iso mlaku kaya ngene iki disyukuri. Wong man ing takola liya ta'alamal ilma, barang siapa yang mau pindah dari kamar layeh-layeh terus keluar melangkah, kaki yang selangkah demi selangkah kanan kiri, Masya Allah itu dosa diampuni. Sebelum melangkah sudah diampuni dosanya, belum melangkah apa mana kok antek melangkah kondur ciro lu WCC muter untuk tangga wetan. Nah itu hitungane pirang-pirang dosa, tanggane dihitung balik nah dihitung bolak-balik itu pahala untuk melebur dosa. Nah, maka mencari ilmu ini semuanya butuh kekuatan tenaga, butuh anggota badan yang kompak semua, antara kaki, hati, pikiran itu harus kompak. Pagi bangun kudu sing ngene iki ora terus mapan ngalamun, sing penting kitab tak kok kene ngarepanku, tangane ora babar blas, pikirane ora konsen, hatine melayang, pikirane ora karuan, tangan ora babar pisan, dideloki kosongan. Mergo apa ngalamun tok. Hati kaki melangkah supaya sehat. Itu sudah ditulis, itu sudah. Terus duduk manis, mapan tuh itu turu kabeh semburi ya Allah. Ya Allah. Iya, iso mapan kabeh kok ngono. Kowe iki kabotan nggawa sirah kok. Sirah iki aja mbok selehno. Masyaallah. Ning panggung ngono lho, ning panggung kene ketok cetok. Kok iso terus mapan ini ilahi Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ata teko ni ingsun sapa Jibril, malaikat Jibril, datang malaikat Jibril kepadaku. Faqala mongko ngendika sapa Jibril, idza tawaddu'ta nalikane wudu kono sapa sira, faqala mongko nyelan-nyelanan sapa sira, khallil la tukhallil fakhallili, mongko nyelanan sapa sira lih ya taka ing jenggot ira. Jibril ngandani aku Kanjeng Nabi, sampeyan nek wudu jenggote disela-selani to. Iya. Aku mau
kan matur jenengan kan nyampekin jenengan Gusti Allah ngendika ngoten jenengan nek wuntu ki jeneng disela-selani tenan ora ngono niki lho WA-ne Gusti Allah sampean delok niki duduhke WA-ne. Lalu malaikat Jibril menyampaikan nek wuntu kuwi rawahu Ibnu Abi Syaibah. Itu diriwayatkan dari Ibnu Abi Syaibah. Wa qala Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khallilu nyela-nyelanana sapa sira kabeh baina asabiikum ing dalem antaraning pira-pira driji sira kabeh layu khallil lan aja nyela-nyelani iki mongko layu khallilu mongko ora bakal nyela-nyelani sapa Allah Gusti Allah baina ing antarane asabiikum binari kelawan api neraka. Kanjeng Nabi dawuh selah-selane itu yang driji jari-jari tanganmu, jari-jari kakimu itu disela-selani karena orang yang membasuh di sela-sela jari-jari tangan kaki itu nanti Allah janji tidak akan di sela-sela jari-jari itu terkena api neraka. Sumakola nulung dawuh Kanjeng Nabi wailun liqabi minan nar. Wailun utai kerusakan nemen lil aqabi ketuwi pira-pira wong kang ora masuh ning gone jari-jari bahaya itu minan nar dari api neraka. Kalau tangannya itu udah di sela-selani anggar sebuk-sebuk padahal di situ itu ini kan nek wis ora megar mingkup ngene nah iku kecepit jerone ora mbok sela-selani api itu dikhawatirkan. Ayo itu dijaga bagi orang yang berwudu anggotanya jangan sampai tidak terkena air itu ya diparani api neraka itu. Rawang riwayat hadis apa Daruqutni karena wudu itu adalah air untuk membunuh api maka semakin banyak air terkena di anggota badan kita itu semakin jauh api neraka. Allahumma wa talqul a'dha'i lan ngosoki anggotane dikosok-kosok sunat itu sunat kesunatan itu nek Imam Maliki oleh ngosok-ngosok tangan wis karo wong ora diusap karo wong sikile diusap-usap iku sunat talqul a'dha. Kalau Imam Maliki malah wajib, kalau Imam Syafi'i ngosok-ngosok iku hanya kesunatan. Wa yakulan yen tong ucap kono sapa man salasan kelawan ping 3 akhir ing dalam akhir wudu mustaqbilan kali madhep kiblat ilal kiblat roban kali ndi mau bismillahirrahmanirrahim ya itu termasuk mengosok-ngosok kemudian berdoa atau mau berdoa 3 kali di akhirnya wudu sambil menghadap kiblat mengrofian kali ngangkat ya daya ing tangane man wa basara halan peningale man ila sami marang langit tangan diangkat menghadap ke langit walau akma walaupun senajan to wong kang wuta walaupun tidak bisa melihat pokoknya wajah menghadap ke langit tangannya diangkat ke langit sambil menghadap ke kiblat. Doa apa setelah wudu? Asyhadu alla ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma ij'alni minat tawabina waj'alni minal mutatahhirin subhanallah bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad sallim aiki diwaca asyhadu nek sapa ingsun antum mesti kelakuan iku la ilaha ora bakare kawat sebae iku maujud ilallah Gusti Allah wa ta'ala wa dini Allah la syarika kang ora sekuran iku maujud lakuti Allah wa asyhadu nek sapa ingsun anna Muhammad Muhammad iku abdu kawulanipun Allah wa rasulan utusane Allah Allahumma duh Gusti ij'al kula atur dadosaken panjenengan ing kula minat tawabina ing saking golongane pira-pira wong kang tobat-tobat kabeh waj'alni lan wa atu dadosaken panjenengan ingsun minal mutatahhirin saking golongane wong kang suci kabeh subhanaka mau suci panjenengan Allahumma duh Gusti wa bihamdika kelawan muji panjenengan asyhadu naksani anta mesti kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud ila anta kecil panjenengan astaghfiruka nyuwun pangapunten istighfar nyuwun ngapura kula saking panjenengan wa atubu lan kula aturi nrimo tobat panjenengan
wa atubu lan nyuwun lan tobat kuno sapa ingsun leka tuwata panjenengan wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin wa salim lan muga-muga rahmat takdim paling rahmat salam sapa Allah ngatasi kanjeng Nabi wa ya Qur'an zento maca soman itu kesunatan setelah wudu baca itu tangan diangkat ke langit wajahnya menghadap ke langit ucapkan doa itu sunat. Masya Allah wa ya Qur'an zento maca doa lagi maca meneh wa ya Qur'an maca sapa mutawadi wa wudu inna anzalna ila akhiri inna anzalna fi lailatul qadar itu ta ba'da sawise doa setelah bar donga terus maca inna anzalna ayo lebar imame wong salate wundune keri wis rakaat takbir lah kok malah maca donga itu ketika jenengan bisa melakukan beberapa kesunatan waktunya yang luas untuk tidak ketinggalan jamaah bersama imam. Nek kira-kira imame wis takbir wudumu sing cepet wae pentol-pentolane berdua langsung beluandang karena lebih baik mengejar kefarduan sholat jamaah itu lebih afdol daripada kamu mengejar beberapa kesunatan-kesunatan wudu. Mbah epek-epek sih nyela-nyelani jenggot sih mau kesuwen akhirnya orang jamaah malahan itu bagi orang yang waktunya longgar mulai supaya bisa melakukan ini ya ngeloloni wong subuh wong bapak-bapak kampung wis do teko santri do tangi kok wong speaker ning kupingan kok ya ora iso krungu. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian setelah berdoa membaca inangzalna ba'du kadzalik 3 kali. Kadzalik kali dimulai salasa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi samane wong iku tamam doa wudu sapa man paksalan bagusake usaman alwudu wudu sumarofanu ngangkat sapa man basara ing peningaleman ilas marang langit sumakolan ulin duwa soman asyhadu alla ilaha illallah wa la syarika lahu ila akhirih futihat mongko den buka laku iman apa samane atu abil jannati 8 pira-pira lawange swarga. Barang siapa setelah wudu berdoa itu tadi di atas menghadap ke langit berarti dibuka pintu 8 surga 8 pintu surga dibuka yadkhulu silakan masuk soman yadkhulu mlebu soman min aiha saking endine abwabu jannah sakarepun soman silakan masuk mana yang kau suka dari 8 pintu surga itu ketika berwudu setelahnya berdoa. Rawahu Muslim. Waqala sallallahu alaihi wasallam man tesapane wong utama doa wudu kono sapa man faqala mongko ndonga soman ba'da parogi ing dalem sawise rampunge wudu subhanakallahumma bihamdik inni atubu ilaik membaca subhanakallahumma bihamdik inni atubu ilaik ka kutiba mongko den tulis kono lafal subhanakallahumma mau firikin ing dalem kantong tipis atau kulit lah katakan sumaju ilanuddin dadekake kuna apa rik fito biin ing dalam cap ditulis ning gone kulit terus dicapke kono-kono falam yaksur mongko ora bakal pecah kuna apa rikun ila yaumil kiamah temoko dina kiamat tidak akan pecah. Rawahu Al Hakim. Jadi ketika setelah wudu membaca subhanakallahumma bihamdik inni atubu ilaik itu nanti ditulis di kayu, ditulis kuwi malah saking meleke ngantek polahe ra karuan. Ojo dilengkehi, engko nek nyetrum. Nek nyetrum kok dadi malah lemuk wendut ngene piye kowe to. Oh, kabel kok iso dilengkehi lho. Ojo dilengkehi kabele, engko nek nyetrum terus beder, terus ombo kok gede terus piye kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Itu lafal akan ditulis dicapno ning gone kayu utawa ning gone kulit yang di surga sana.
tidak akan hilang sampai hari kiamat sebagai saksi. Ini membaca ini berarti setelah wudu. Rawah meriwayatkan sahih Hakim maqala kanjeng Nabi mangqara salat inna anzalna. Sapa wong membaca salat inna anzalna fi athari wudu ing dalam sause rampung wudune man martan lan saambalan kana mongko ono sopan iku minas siddiqin. Iku saking golongane wong sing sidik temenan. Sidik-sidik kabeh wong sing jujur-jujur kabeh wong teman-teman kabeh wong sing bener-bener kabeh. Iki mulane yang raketang sepisan wae lah. Baru wudu inna anzalna iki sepisan satu surat. Waman samane Qur'an maca sapa man haik in anzalnahu ila akhiri marrotain iklan rong ambalan ping pindho kutiba mengko tulis kursuwan fi diwani syuhada ing dalem golongane wong sing mati syahid bar wudu maca in anzalnahu fi lailatul qadr ping pindho 2 kali itu bagaikan kamu termasuk golongan ditulis wong-wong sing mati syahid. Wa man sapane wong iku qara'a maca kono sapa man ha ing inna anzalna salasatan kelawan ping telu hasyara mongko ngumpulake hu ing man sapa Gusti Allah ma'al anbiya'i sartane pira-pira nabi. Nek bar wudu maca inna anzalna 3 kali besok yuhsyaru ma'an nabiyin akan digiring, akan dijalankan ketika di padang mahsyar dikumpulkan para nabi-nabi berarti tidak akan kepanasan, dapat payung, dapat aup zil besok di yaumil mahsyar. Allahumma rawahu ad-Dailami wa taslisu kulin lan ngaping telu nih basuhe tangan ya ping telu wajah ya ping telu 3 kali wa tawajuhu lan madhep lagi kiblat maring kiblat ketika wudu menghadap kiblat kesunatan saja lang Pak panjenengane madhepe ngetan kok ya ndak mung kesunatan dikulin ing dalem saben suci-suci kesunatan itu ya saben wudu madhep kiblat ngaping telu ni semua anggota wa qanun niyati lan barengake niat bi awali sunani ing dalem kawitane pira-pira kesunatan al mutaqaddimati kang wis dingin termasuk kesunatan lagi membersamakan niat di awal sunat yang telah disampaikan tadi ala ghusli wajhi ing atase mbasuh rai liusaba supaya den ganjar mendapatkan pahala soman alaya ing atase niat wa talabudulan melafalake ngapalake niate dilafalake diucapkan mawa itu wudu ya ora banter-banter ya ning nyati sono bengok-bengok kaya sentet kae demeng bathuke panas dilafalake ning ya ora nganti bengok-bengok alon-alon sing penting krungu dhewe untuk menuntun niate menuntun konsentrasine berwudu ku yo itu ibadah itu wudu yo ibadah aja sembrono dilatih lah konsentrasi biar bersih membasuh wajah di situ ada mata tadi penuh salah dan dosa mulutnya bengak-bengok kaya cahangon cangkem matane bengok-bengok sing dibengok iki lho apa nah iku diwundoni lambene kuwi wong dunia ini mubalek hot, mubalek hot, jadi mubalek hot. Akhirnya ente histeris, jamaah yang ente histeris, fan-fan yang ente bengak. Kalau mubalek hot, ente ora krungu suarane jebanter fane. Bengok ngoser, dikumbah wudu. Raine dikumoni cangkemku mau bengok dikumoni ilang matamu mau hilang
ora ilang matane, maksudnya iki dosane dhewe dari mata. Dia kelawan niat siron diucapake ning siron halis samar alon-alon wa tahul wuzun apa ki ngrekso lempitan anggota wudu ki karo sing lempit-lempitan koyo sikil-sikil ning jari-jari. Wis tuwa banyak lempitan-lempitan ejen nong kenceng ejean ya di kapurancan di sela-selani kuping sing rada nekuk-nekuk ya di sela-selani lempitan-lempitan wa kadhalika kaya diri mengkono-mengkono ta'ahudul hudun eta al mauqu tawi saluran meripat kira ya ana salurane itu wal hadu lan pojoke mata sing ngelirik ning pojokan kuwi to ning kono kira ana LDK nama usababati kelawan driji penuduh ing dalam yakun nalikane ora ana iku fihima ing dalem karone al mauqu wal hadu apa romsun LDK yo lodok saudara-saudara itu jangan sampai menutup di pinggir mata atau yang sehingga tidak terkena air. Wudu iku mripate ya dibuka biar terkena air mata di dalam itu kena air itu obat itu ora krungu cetarin Junet itu waras matane gara-gara wudu Junet nah itu harus di kesunatannya itu dengan driji penuduh jari telunjuk mripat nggon pojokan sing nggo nglirik pojokan itu pojokan mata sing ning kono celake nglumpuk ning pojokan kuwi to lek celan kakean nganti mluduk campur karo LDK mluduk ning pojokan kuwi to dicikuk karo jari telunjuk iku sunatan itu diambil yang hitam di pojokan solaan nganti ya Allah areng digerus tambah mangsi lain nampleke nek kuandel kaya Nyiro Kidul wae maksud kaya nyiblorong ya Allah ngono ku ora temerki sak dhuwure barang dhuwure muter. Iya betul itu kesunatan Kanjeng Nabi itu lahir sudah bercelak tadi sampai ketika Kanjeng Nabi itu mata garis mata celak itu cetha banget mulane banyak habib-habib yang ada langsung dari lahir ada yang pakai itu karena itba Rasulillah makanya celaan itu bagus tapi dijaga kotorane wagu itu loh pojokan kuwi yamna'u usulul ma'i karena itu nanti yamna'u nyegah kono poromsul bisa mencegah usulul ma'i ing tumekaning banyu ila mahali maring panggonane kulu yamna'u itu tadi. Jadi kalau di pojokan itu ada BLK tadi apa itu bisa mencegah nyampainya air kuti gua wa ila lamun ora musulma kalau tidak tidak masalah tegese senajan banyune tetap nyampe tapi lodoke di gua apa meneh lamun ora iso nyampe ya wajibun mongko wajib ana wajib di gua iku wa aktu ma'il waji lan ngarep banyune wajah bikafaihi berarti terus dikumbah nganggo banyu bikafaihi lan apa-apa man kali bareng. Terus kemudian lagi mengambil air wa aktu ma'il waji lan mengambil air jiko air kanggo mbasuh rai bikafaihi lan apa-apa loro ma'an bareng apa-apa loro dikumpulake jiko banyu kanggo wajah wa adam lautama tihi wa adam lautamihi lan ora napukake dadi jiko bayu wancut akhir ora kudu ngono ora ngajar kowe iki ya raimu ora usah kudu ngono ora kudu ditapukake bi kelawan ma wal bid'ah lan ngawiti bid'ah itu
memulai wa bid'atulan ngawiti fiing dalam wajah bi'lau lowe arah nduri wajah. Kalau membasuh wajah itu dari atasnya, dari atas wajah ke bawah. Ora kono nawaitul wudu aku ngisor tugake mandhuwur. Mlebu irung. Kalau membasuh wajah itu dimulai dari arah atasnya. Itu kesunatan dari atas, ojo ning tengah-tengah tok. Langsung nawaitul wudu kuwi ning gone irung mengisor. Cangkem sik nawaitul cangkem irung. Ya wit kok dhuwur. Epe-epe itu mulai dari atas. Wabil yatin ing dalam basuh apa kuwi tangan loro ada jelenan lan sikil loro nyalan-nyalan ini bil asabi kelan pro-pro driji. Terus naik tangan-tangan basuh tangan loro sikil loro kuwi ya nganggo driji, ora mung tangan ditongake ning pancuran, sikil tongake ning pancuran, tangane untuk membasuhnya. Wa in sobalan senajan ngesokake ali kata seman sapa karo liyane man senajan to nganggo ceret dicurake karo wong, ora kok terus tanganmu kok tongke kene curke, ora kudu ngono. Ya dicurno wong ngecur dhewe pancurane ning gone pancuran, ya sikil tangane kuwi diobah diwaso nganggo tangan driji-drijine tangan roksi lan ing dalem sirah bimqadamihi kalau enggak kelawan ngarepe roksi ning kali ketika membasuh mengusap kepala itu juga dimulai dari depannya, itu kesunatan. Wa itolatil hurrati lan dawaake wasuane rai watah cili lan basuh tangan lan sikil lan tangane iku le basuh ya dipunjuli sikune, wajahe dipunjuli aja ngantek kuping anggone raiwe ora komplit kabeh. Kathah iku kudu pluk-pluk padahal wajahe ora kena kabeh. Itu banyak di masjid-masjid, di musala-musala pinggir jalan, jumatan-jumatan pinggir jalan, sopir-sopir gelem jumatan. Kadang-kadang wudunya saja tidak semuanya terkena. Ngoyohe kudu ditata, wajahe, tangane, sikute urung diwaso. Itu banyak itu karena ini pemahaman seperti ini walaupun kitab Irsatul Ibad ini hanya kecil, mulai pemahaman dari wudu ini penting sekali. Kita akan memahami segala-galanya sampai masuk ke dalam sholat itu bersih dulu, sesuci lebih dahulu, karena besok di alam kubur siksa paling terbanyak dan berat adalah dari air kencingnya, sesucinya belum sah, nguyoi urung sah, terus wudune ora sah, nek wudune ora sah salate ora sah. Mula Kanjeng Nabi ngendika, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna ummati teman setune umat ingsun iku ya ta'auna den undang sapa umati yaumul kiamat ing dalam besok dina kiamat hurun kali mencorong muhajjalina kali labet-labete wudu mencorong wajahe mencorong raine mencorong tangane muhajjalin tangan lorone lan sikil lorone mencorong min atal wudu saking pira-pira labete wudu papan disambani wong iku istatu alam kuwasa sapa man ayuti lan jeneng dawekun sapa man hurra tau ing wasuane man paling hafal monggo becik akeh sapa man itu. Kalau bisa tolonglah itu basuhannya diperpanjang karena besok akan bercahaya aura dari bekas-bekas wudu itu, asarnya wudu itu di hari kiamat mencorong wajahnya, nur cahaya bercahaya kaki tangannya. Maka lakukanlah rawahu asy-Syaikhani wa qala sallallahu alaihi wasallam tabluhu tumeka apa al khulliyatu bapaes minal mukmin saya mukmin khaisu ya blug ing sekiranya tumeka apa al wudu itu sebagai perhiasan. Seorang mukmin akan indah ketika wudunya indah juga, berarti akan mendapatkan sebuah keindahan pepaesan bagi orang mukmin, orang muslim itu tergantung wudunya. Kalau wudunya indah, nur cahaya auranya pun akan indah, berseri-seri wajah. Rawahu Muslim. Wallahu alam bisawab. Maulaya sholli wa sallim
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Semoga orang tua kita dimudahkan rezekinya. Semua jamaah di mana Anda saja berada yang menyimak ngaji bersama online, ngaji bakal aji dan putih kemawon, muga-muga rezeki diparingi gampang, saged nyaur utang diparingi lunas kabeh utange, paringi rezeki sing barokah, sakinah mawaddah, anak soleh solehah, ahli Quran ahli ilmu, amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.